Dino iki masak ayam bakar bumbu rujak karo ditambah terong bakar bumbu rujak pisan, terus lalapane timun, kok sambele bawang yu. Cara masak ayam bakare siapno sik bumbu haluse iki di blender sampai halus. Nek wis halus ngene iki diangkat terus langsung ae digongso ning minyak goreng sing wis panas yo yu. Cemplungno laos geprek, serik, godhong salam, godhong jeruk, ambek rica bubuk terus diudek-udek nes sampai bumbune wangi sampai berubah warna ngene iki. Bar ngono lebokno uyah, lebokno gula abang, lebokno gula pasir, dikei penyedap rasa karo asem Jawa sing mateng. Nah terus diudek-udek nes sampai gula Jawane mangajur. Bar ngono lebokno ayame, udek rata yo ben ayame mang nyampur karo bumbune. Terus masak sedelok sampai ayam memang rodok berubah warna. Lah nek wis ngono terus ditambahi santen buket iki sekitar sak liter yo. Mang ayame sak kilo, santene sak liter. Nah diaduk-aduk neh terus ditutupi karena sampai santene mangsat karo sesekali diaduk ben gak kelet. Nah setelah santene sat ngene iki diudek-udek rata neh bar ngono diangkat terus iki siap dipanggang yo. Panggang ning geni sing rodok cilik, aja lali pas manggang ngene iki ndure tetep dikei bumbu. Nah dipanggang sampai mateng, aja lali diwolak-walik. Warnane wis coklat rata kabeh ngene iki siap diangkat yo. Siap dipleteng ning piring terus bekase bakaran mang ditekeki terong. Iki terongnya dibakar sampai layu, diwolak-walik bar ngono terus tengahnya dibelek. Terus tengahnya didekeki sambal bumbu rujak ayam mang lho yo. Nah didekek sampai rata ngene iki bar ngono dibakarne sampai mateng blekuduk-blekuduk umap ngene terus bar ngono diangkat siap yo. Ayam bakar bumbu rujak siap dinikmati.